Zulpro, Bos Anam, Mama Anam, ayo dong. Kanggo Ayah Jul, sing duwe Zulpro nok, ora ketinggalan Ayah Anam nok. Anak, Mame Anam mah wis mau gini seketemu Ibu RW, Pak RW. Beli pernah, Oh ya, sun kebayang akhire, tapi kian yang ganing akibate pertemuan. Oh ya, Kula karo sampeyan Wiwit wong ayu. percuma mung gawe lara pikiran. Ayo jalan-jalan. Oh kasih timbangan tresna kula awan bengi selalu mikiri cinta kula emoh yen cinta pelarian sun sadar cuma bagi perasaan. Alah, apa Yang punya Zulpro, sing duwe Zulpro, Betul. sing duwe Zulpro sayang, sing duwe Zulpro, sing duwe anak musik ayo dong. Ayo. Allah wong ayu. Iya Kang Mas. Apa dirine pribadi ning senok cinta karo dirine Kang Bas. Kulane sayang karo dirine senok. Wong ayu. Kakang sing melasaning kula lir umpama pengamis cinta. Yang punya Zulpro. Terima kasih Bos Zulpro. Terima kasih. Kakang kula butuh perhatian. Oh ya. Uga kasih sayang sampeyan tapi Wiwit dong. kian cintane putus ning dalan kula sadar Wiwit wong ayu. nerima ning kenyataan. Oh kasih Allah. timbangan tresna kula awan bengi selalu mikiri cinta kula emoh yen cinta pelarian. Ali maning, ali maning. Kula sadar cuma bagi perasaan. Kang Iya, aja sok mengkonon karo dirine wong lanang. Ayah. Cintane kakang kan cuma senok. Aja dipandang sebelah mata cuman kanggo pelarian wong ayu. senok yang di mana? Ayo. Senok ini dinas. Bol, sing tenang, bol, sing tenang. Kakang sing menasaning kula lir umpama
Bos anak musik. Anak. Kang kula butuh perhatian, uga kasih sayang sampeyan, tapi iya cintane putus ning dalan, kula sadar dari maning kenyataan. Oh kasih timbangan tresnaku lang awan bengi, selalu mikir cinta kula emoh. Apa sih nak? Yen cinta pelarian, kula sadar cuma bagi perasaan. Wong ayo Iya Kang Mas. hari ibarat